Montor ngat sore malah mogok. Bleng aku ngene iki. Jebule kunci 10 sik. Ya, ngapa? Kunci 10, jebule kunci 10 nang ngarep pabrik no. 10? Iya, Ya. 10, ora nang satset. Sabaran, pas ndi yo kuncine? Wah, lagi lo kuncine. Mau kunci kok ini kunci 10. Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sedang gak nesu. Jangan gak sabaran. Gembleng montor sayang. Ya, ini kunci 10. Kunci 10, ya Allah. Lagi pernah kunci 10. Aduh, mumet Kecilnya kan juga ini kunci 10, tak jadi 10 toh. kunci 10 iki nek kunci iki, kunci ngene nutuk dasmu. Kunci 10 ya Allah. Ora kok nilaine kabeh 10 ngene iki aku kok. Ya Allah. Kunci 10 kuwi sing enek angkane 10. Gumun aku ya Allah. Ini wis tak jikone neh. Jarene kunci 10 ya aku enggak salah toh. Ya sik gak salah ngene karo mangane aku ngamuk. Goblok tenan kon juga kunci 10 kok 10 biji. Alah. Jarene kok juga ini kunci 10, Mas anu salah. Jare sing enek angkane 10. Oh alah, lah iki tiba isi angkane 10. Wis tak gendrono. Jan, piye ora bener wong kae iki jan. Sing jimukne iki maksude iki piye? Jen dino ngamuk. Ya. Iki kunci 10, enek 10 e. Ayo. Aduh. Lah iki Nanti 10 ki. Nanti 10. Lah iki 10 angka 1 karo 0 prei 10, bener toh? Kunci iki jenenge Inggris iki dingkup nek cilik ngene iki untumu tak tokne tak dudet ki nyepet untu. Cetak ketep aku ngrasake ya Allah. Ya goblok ya Allah. Kecilnya sing enek angka 10 ya kuwi enek angka 1 karo 0 kan 10. Iki biasa contoh ki nek wong goblok iki Allah contoh nangis. Iki kan angka 12, iki 14. Sing angka disret iki lho ditok karo nang pabrik iki lho. Kita cepet. Coba. Kita rono lho. Yo, salah. Nah. Nyoki yang angkone 10 karo 11. Iki lho. Bener iki. Iki jenenge wong anu kowe iki jeneng. Oh, pokoke nek dikongkon sing enak angkane iki lho. Ora kok. Wis gerono kuwi. Kabeh. Iya. Ora sore malah ro ngarit malah kongkon mulet. Lain joh. Anu ini kita montor ngarit gosok.